Kanjeng. Rumangsaku sinom nyamat ki ora juare yo. Ya, senajan perkembangane tembang lagu ki akeh ning yen sinom nyamat utawa tembang maknatan iki ora gampang malah dinyurake luwih-luwih para sepuh iki sepuh ngaji sepuh sing seneng akan budaya tembang budaya layak budaya Jawa. Ya, sinom nyamat iki pancen nyampun tenan. Monggo dilajengaken jeneng. Sowan daleme Bapak Suparni iki tak galake songo. Ngono. Yo diteruske karo Mbak Puji. Nek nami
dilebokne ning anu Mas. Itu sasi aku ketemu Apa kangen sapa sing mbang. Wah. Ing era buku karo budeteng. Kurang urip Surasana, Bu. Ayo kembali ning Rider. Namo dari dhewe. Persiapan jaya.
ngaturake puji syukur kunjuk ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala yuang widi rasa dat kang maha welas asih Tuhan yang Maha Esa yo ngono yo dina kalungguhan iki kasembadan ditimbangi kalian panjenengane Bapak Suparmin Bu Suminah dukuh kerajaan desane Nongkodono Kecamatan Kauman Ponorogo wah jan tenan kok wong iki kok mongso aja ngino marang sepadha iki tenan lho sebabe apa aku yen dulu kalau panjenengane Bapak Suparmin Ibu Suminah priyayine lugu genah dulu ning TKT gede lho ngono lah cara tulung agungan Pak Suparmin iki cara anu iki tani ketut iya ning aja dianggep ngono ki ora duwe kedewasaan toto ora duwe jiwa kasepuan nyatane panjenengane menepati janji nalika semono panjenengane nate nadar raton aku diparingi rezeki sehat walafiat pinanggan yuswa tetukulan mulu pametune bumi iso mencukupi besok aku arep nganakake tasakuran kanthi nanggap wayang canggih yo wis disebut canggih yo awake dhewe aku krungu yen sing kudune mayang iki awake dhewe iki yo lagi iki mau lho umpama roh aku yo awake dhewe regane tak duwune neh lho wah ngatur suwun Bapak Suparmin tenan lek delok priyaine jandak gayani ngono ya ngono kuat lho jumun nanggap wayang yo puluhan juta yo ana bintang tamune iya ngono ki pancen sing bagune niat kejaba panjenengane nadar lan diparingi rezeki arep timbali awake dhewe ngiras pantes panjenengane kuwi yo ngrumat putra putrine iki ana loro ya kuwi Mas Sumono karo Mbak Sundarti Mas Sumono iki putra saka Bapak Suparmin sing pembarep iya Mbak Sundarti iki sing angka 5 Mbak Sundarti iki garwane asmane Mas Eko iya kuwi yo pekerja keras lho Eko iki iya tenan dadi lek cara Bapak Suparmin iki mundhut putra mantu Mas Eko iki cocok anak mantune yo sregep nyambut gawe wiwit cilik yo ahli laku dalam arti ahli laku iki pancen pembisnis jual beli buah lan sapanunggalane dadi ning kene iki tekane Mas Eko iki termasuk tumbuh tutup ana daleme Bapak Suparmin dasar bapak wong sepuh iki sregep kalingguhan putra mantu yo sregep nek ngono ndadekake kecukupan apa sing dadi sedya lan begayuane iya nah dhewe suwame nampa dono ngene iki yo setengahe apa kuwi golek pasaran lho muga-muga sakwise ditangkap Pak Parmin ngono terus Mbak Lurah Jumati terus nimbali awake dhewe menyang desa iya menurut kabar-kabar ini jadi iwa tengah Nongkodono ini jarang enek wayang jadi Bapak Suparmin Bu Suminah itu termasuk apa jenenge goleke darat awake dhewe awake dhewe yo sedono nalika tindak rawuh ning Kendal Bulur Tulungagung panggonane dhewe iki Pak Suprapto yo Mas Eko dhewe kuwi Mas Deni lan Bapak Sumono iya Bapak Sumono itu atau Mas Sumono ini sing dibuat mau putrane kalih putra putri lek kalau wong Jawa diarani Kedono Kedini kudu dibuat Bapak Suparmin iki cara hitungan dina
hitungan hari, hitungan pasaran, hitungane golek apa-apa kuwi saka nandur lan sapanunggalane kuwi ora ninggalke kejawene. Iya. Ngono ya yo. Malah kepara Bobo Suparman iki kucinge babaran utawa lairne disameti lho tenan lho. Iya. Saking niru karo wong-wong kuno biyen. Iya. Ya senajan agama lan kapercayaan pesan perkembangane agama iki apa wong jenenge kanggo adhek-adheke wong urip ning jagat raya ning ilmu kejawene iki aja nganti ditinggalke. Mergo apa digolong apa awake dhewe urip ning tanah Jawa gunakake hitungan ngono. Iya. Sing ora lepas saka hitungane dina lan pasaran sing digabungke tiba tumrap kabahagiaan lan katentreman. Oh iya. Jadi Bobo Suparman ini sing nggeni hal-hal ngono iki, lha awake dhewe iki generasi muda iso nyontoh marang panjenengane Bobo Suparman. Oh iya. Ya ini gasek ya yo. Tenan ngono, nang kene tak kabar-kabarke jroning nandur daerah kene kuwi mau ora lepas saka mari 1 taune iso Kudamara panget telung nyangan. Oh iya. Mula awake dhewe iso nderek muji muga-muga Bobo Suparman sakeluarga kaliso ing sambikala ramalan sawiji apa tansah pinaringan kawilujengan lahir batin sehating jiwa raga pinanjang yuswa lan matur suwun atas kerawuhane para bapak ibu ingkang sampun kepareng rawuh ing dina kalungguhan iki. Muga-muga pandonga pamujine para bapak ibu ingkang sampun kepareng rawuh dadi srana slamet kabeh para warga, slamet donya, slamet akhirat, kecukupan apa sing dadi niat hajate, ketekan apa sing dadi sediane pinanjang yuswa lancar rezekine. Amin Allahumma amin. Wis ngomae dene awake dhewe wakile tuan rumah mbok menawa Bobo Suparman ki anggone nyaosi pakurmatan wiwit saka pinarakan unjukan daharan kurang nuju prana Bobo Suparman nyuwun pangapura. Iya, ora bubuhan lho yo. Dak panjenengane tasah kurang kok, Bu. Dadi panjenengane iki termasuk pejuang seni. Berjuang demi kemajuan seni budaya lan awake dhewe iki pelaku seni. Kok diarani pejuang seni? Pejuang iki mesti gelem berkorban. Kula panjenengane berkorban tenaga, pikiran, bahkan seperangan harta bendane kanggo nguri-uri budaya bangsa ben iso saya ngrembaka. Lah awake dhewe pelaku seni tanpa didukung karo para pejuang seni ora bakal bisa berkembang seni budaya ing bangsa. Kula Bobo Suparman Ibu Suminah setitik akeh iki minangka dadi pejuang seni sehingga iso dadi srana ngrembakane seni budaya bangsa luwih-luwih jroning seni pewayangan. Oh iya. Dene awake dhewe sing minangka dadi tangi limbuk aja pisan-pisan dadi srana pemecah belah bangsa, ning tangi limbuk iki dadi srana pemersatu para warga. No, ya senajan ning medsos, ning media sosial saiki akeh para-para sing pengen mengadu domba warga masyarakat apa kuwi liwat suku, apa kuwi liwat agama, apa kuwi liwat ras, ning awake dhewe sing minangka dadi kawula cilik iso tetap bersatu, no, sing di bawah naungan Pancasila sing minangka dadi sumber dari segala sumber hukum. Ngono. Anten yen awake dhewe mikir lho. Awake dhewe iki dina lagi dibenturkan lewat berbagai cara supaya warga masyarakat iki ben pecah. Mengko lek warga masyarakat iki pecah, kuwi sing dibutuhkan ora ono liya kejaba amung wong-wong sing kepengin merong-rong kewibawaane bangsa. No, iya. Ya yo. Dene carane pecah wargane iki yo mau sing tak aturke liwat suku, luwih-luwih saiki dina iki liwat agama. Aja meneh kok beda agama. Senajan seagama, umpamane agama Islam, dina kalungguhan iki akeh wong bedane kiai, bedane tafsir,
bedane ngarep omahe iso dadekke gundreng suasana. Mula awake dhewe sing mayoritas beragama Islam aja membedakan kuwi saka pondok pesantren endi saka pondok pesantren endi sing baku kabeh dirangkul minangka dadi dulur, minangka dadi kanca, minangka dadi batin saéngga iso mempererat tali persaudaraan. Bedane tafsir aja ndadekake perpecahan, bedane akidah aja ndadekake perselisihan, ning kabeh kuwi mau dadi asrama pemersatu lan keindahan dalam hidup berbangsa dan bernegara, no? Ya, ya, ya neng desa yo manut aturane Pak Lurah utawa Bapak Kades. Mergo jroning Quran lan hadis wis dawuhke ati kula ati rasul bahwa lan mingku taat karo Gusti Allah, taat karo rasule, taat karo negarane, lek negara ya piye ya manut apa sing dadi perintahe pemerintah desa. Oh, mulai ini coba matur suwun karo Pak Pangin. Uga terima kasih karo pemerintah desa. Luwe-luwe nek nongko dono ngene termasuk penjare Mbak Lurah sak setapipun sak perangkatipun Bapak-bapak Timmas, Babinsa, Babinkamtib Timmas munggahe nek kon pincang atur suwun atas diadakannya utawa diberikannya izin pagelaran yang beriki. Juga mengucapkan banyak terima kasih kalau konco-konco Karang Taruna dina iki wis kompak banget yo Karang Tarunane nom-nomane yo giat gigih dalam hal ikut menetralisir dan menenteramkan suasana. Gimana aku ketemu karo bolo-bolo Karang Taruna, muga-muga sukses. Mergo sithik akeh para nom-noman iki calone dadi apa jenenge penerus generasi tua, no? Ya muga-muga yang duweni jiwa nasional. Nduk, sakeh-sakeh sing diaturake bangune dina iki awake dhewe partai ini menghibur, ya. Iki diaturake niat hajate Pak Parmin wis diaturake. Sing bagus saiki awake dhewe taos hiburan. Ya, sadurunge taos hiburan iki arepe njajal merintahke karo anak wadon telu. Oh, ya. Sapa wae kanggo pambuka campur sari nyuku Semaradani lan kawitan Nuhamong Rasa.